Indomaret apa amat terus kadek terus saya Gunung Mas Bakong hah enggak Pak masa malah panas Dek masa tak delok Dek delok jajal delok ta jajal aja enggak ora masa baradem terus panas sih gumen aku gumen lho pancene yo jajal masa jajal ngene tok lho saiki tok lho jajal delok ndang tak kaya apa panas ora nyapo-nyapo walah ora nyapo-nyapo jangkrik wis tak iwangi banyol barang ora panas nek iki lho ilmu nyata wis roh Jakarta roh Jakarta kowe saka kene kowe iso ngingeti Jakarta madhep rono merem Dik tak hitung 1 2 3 kowe engko muni roh Jakarta apa ora 1 2 3 roh Jakarta Dik Jakarta roh ora apa roh Pak ora Pak merem roh ora oh roh Pak Jakarta lho heeh merem roh Pak kita ya Pak roh ora Jakarta tapi peweteng lah diremne nemen kok lha ya gak roh ya gak roh sing kowe iki lho melek ra ketok merem iki